Nglih tak ombeni ngono ki wae wis. Aku teng mulih rong dina ora mangane. Lho. Loh. Wah, iki mau tak turu geren, Mbak. Wah. Wah, aku tengkuwi ngelih ku nganu. Rong dina ora mangan aku, Mbak. Wah, aku ki bejone kowe teko, aku tenan, Mbak. Aku njaluk tulung ya, Mbak ya. Tulung apa? Diutangi aku. Aku ki lek ngene iki padha wae. Iki kon mbako be terus. Apa padha Mbak iki? Aku dinesoni bojoku. Rong dina ra dimasakne. Wah, aku kon ngombe kendi, aku ngombe aku ini anjal kowe pomplok. Ngene. Arek ngene kuwi aku ya iso ngene iki, Mbak. Tapi piye? Sing diplok ra ono. Anjal teloin tak rong dina kepungkur kari rong iris kae. Ora ngomani blas. Heeh. Wah, ya wis. Ngene iki yo harapan iki lho, sing duwe iki engko nek teko langsung di. Wah, iki yo iki. Harapan apa? Harapan palsu aku. Bos kok sampeyan kok lho iki duduk lunga wae iki. Nganti ngene iki josane ngono iki. Ngene lho, jane meh ngapusi aku ta. Ora lek iki. Iki serius iki, Mas. Kowe nak karo wae dhewe ngene. Ngene. Ayo. Aku rene iki kok kebongkok ngombe ora madan. Iki kurang mlayu-mlayu kan. Wah, ora kuwi aku iki malah mlayu ora kuat aku wis ora kuat tenan. Dokter iki koyo nyelih kowe rantang 5.000. Tenan ta. Wis tak bedhe mung ngene iki. Ya iya ning nak yo iki penting to le. Tenang, nek ora awi tenang. Wis tak baleki wis nek karo kowe aku iki ra isin ngono. Ora usah dijoli ra apa-apa nek ora awi. Ya apa nek iki? Ayo cipoke sik. Wah, rego iki. Angel iki ta. Wah, kowe iki sembrono. Bolong e. Ora gojek to. Iki paling disimpen nang kene iki. Wis nang gojek. Wah, saya ming kapan ya, Mbak? Paling iki bantu kok digegas saiki, Mbak. Mbak. Oh, iki. Piye? Iki ngomu iki ora wis mburine iku ora ono iki. Wah, kowe. Terangno yo katok gendarisku ndak suwek lho. Wis suwek e. Anjur piye? Wah, solusine piye, Mbak? Ora iso jakake. Wis pengalaman piye, Mas? Solusine, Mas. Solusine ngimpi. Ngimpi turu mangan engko tangi turu oleh mangan. Oh, berarti ono sego sak piring. Ono. Kalek mati ben ngimpi dhuwit. Engko dadine dhuwit. Wah, saiki ngene tenan ya, Mas. Ayo ngimpi tenan berarti. Tapi berhayal iki jenenge. Oh, wah. Mbok sik sing nyoto-nyoto wae. Sing nyoto nganu. Coba nek idemu piye, Mbah? Nah, aku ki arep ngomong ki yo sorry yo. Iki nggo ade bareng-bareng yo. Omong aku mesti ngene neh. Ngene neh nang jalan. Ora. Ya ora kuwi. Ning ngene ning halah. Halah. Saling ngene adol swara. Adol suarane sing ngene. Oh, biyen SD ngene nyanyi. Wah, ning SD kelas 2, biji kan 8 Mbak biyen iki. HP otomatis nek swara apik kan iso durung ngamen yo. Oh iso. Ngamen bae kok piye 8 wis apik. Di udah ora. Ning sing penting ngawe to dit. Lah yo ki to dit. Ngamen ora itu dit yo. Itu tenan lho Mbah iki. Oleh. Tenan Mas yo. Wong liya-liya kae do ngamen kae swarane apik-apik. Oleh. Entuk dit kok. Oh tergantung suaramu Lek. Yo. Aku gelem wis sing penting iso ngene. Wong alate ra apa-apa engko tak jebuke alatku. Wes suwe ra tak nggo dolanan e. Wah, yo. Yo. Sampe kala. Yo. Nyekel iso lho. Oh iso aku nyekel iso yo. Ya wis nek ngono, sing penting iso le nyekel. Iso. Tak cipuke iso aku yo ngiri yo. Wis. Oke ra tak wangi yo. Gamping. Oke nyanyi. Nyanyi Lek. Nyanyi pas nyanyi. Aku ngetok nyanyi lho ngono. Lah ya sik omah taun iki tapi nek sing kene iki saiki ono wonge kae. Kasake. Lho. Nuwun. Karo gaya, karo joget. Karo gaya, ayo iya kok udah. Ayo cepet. Itu menunggu yang mentara. Oh, kok iki ana bayar. Nyun sewu, Bu.
Ada juga. Wah, Pak piye iki, Mbak? waduh. Senengane ya aku. Piye iki, Mbak? Piye iki? Iki wis 10 rumah lho, Mbak. Oh, 10 rumah ora tuh hasil iki piye iki? 11. Ayo 11 iki mau, Mas. Ayo. Oh, udah ngerti seni kok. Nyanyi ya sampe lho. Apa lagi? Apa banget pisan. Ora ngerti seni. Ning mau sing akeh mau ya udah ora metu wong iki. Ayo makane kuwi. Ono sing sanese mawon wae. Kok sanese wis e. Ayo makane kuwi. Ning wis ditulisi ta mau? Sesuk dikon dobel nek meneh. Ayo aku tak tulisi wae ono tak peseni barang mau. Nek ra iso ngenehi nganu ya telor apa-apa. Hah? Nek iso nganu lah ya telor apa-apa ta. Ayo, oh jane ra kita sego-sego sak bungkus ya lho mau dene. Dadi iso madang nek dhewe wong telu iki. Oh, nganu e piye? Ramene nggonku ayo. Yo, Nek mbok kula bojoku metu. oh ayo. Ayo, aku kuwi mari iso madang. Yo metu kowe njupuk gereh. Heeh. Yo, ngono wae yo. Yo. Yo, siap ready. Hidupnya adalah sesuatu andaikan biasa